Ana dewa langlang jagat yang king bokor kencanane isine sandang kelawan pangan yoi ku bagianipun wong melek sabarna rimo ana kitung rumeksa ing wengi teguh ayu luputaning lara luputa bilai jin setan datang purun panaluan tan ono wani mewah panggawe ono gunane wong luput kene atemahan tirta maling adotan ana ngarah mring mami sirno nuwun mekaten kok bilih kirang pranane wonten pengalih panjenengan nuwun sae sak ing samudra kalasan. Prestasine kuwi ora mugur kowah. Prestasine ora mugur adu-adu jago. Prestasine ya sing positif lah. Positif sebab pangabur iki
nyong lagi orang bete-bete ini. Sing jenengane lurah ke wahyu temurun. Gitu betul. Wahyu temurun ya kurungane disiapaken, jasmanine disiapaken, rohanine disiapaken. Jin setan merkayangan tunduk karo lurah. Iki temenan nggih. Mulane dijaga sing ati-ati. Aja nganti proposan. Aja nganti apa kayak mau cara Mas Rita. Bedadang, bedudung. Warang-warang kok dadi mantan ya. Gila badan. Dadi mantan ya bingung. Sing malang sani mani anak kok. Barang dadi mantan, anak kok mau kumpul-kumpul ya wong lima. Mantannya marani, udah. Nelang sani apa badan? Nelang gue, aja nganti dewek ayo gue. Gila badan. Aja nganti lah. Wagi kumpul-kumpul mantan yang marah ini jebri ya lu temenan ya takon kaki kirman nanti wong ini kirman sehari ya ini gila kororawi ikan kawalong ya